Assalamualaikum dulur, ya apa kabare? Muga-muga kabeh padha seger waras ya. Kulak klepon buntele godhong soro, didol nang Jayabaya pas wayah sore. Iki poso Ramadan wis entuk separo. Ayo ndang blonjo riyo nang Kampung Ramadhan JTV. Lah, dino iki lur, nang Kampung Ramadhan ana acara Munajat Nuzulul Quran sing diisi ceramahe Gus Muwafiq. Lah, iki dulur. Persiapan-persiapane sak durunge acara dimulai. Sesaat lagi kita akan live di acara Munajat Nuzulul Quran bersama dengan Gus Muwafiq. Mending ojo ganggu aku tak dandan supaya iki ngisi acara campur syar'i. Delok ta. Penontone yo masih rada udan gerimis manja tapi tetap semangat. Saya juga tidak sabar mendengar untayan-untayan kata. Kata-kata bisa menjadi implementasi kehidupan sehari-hari saya terbagi. Caranya nyangoni ya. Lah ya podo kaya syuting iki, caranya nyangoni. Tadi menungsoni kaya syuting iki. Ini syuting iki mantep rono, kok harus mantep aja. Dan kok kaya syuting iku mantep pulau, rekam pulau syuting iki. Rekam pulau syuting iki. Jadi misalnya kalau manggolnya tengkuli teng kartu memori kartu memori loteng bener deh kartu memori jadi sekolah loteng dilakoni kalau loteng ini itu direkam kali kartu memori. Ayo nang rene ulur nang alun-alun Sidoarjo acarae Kampung Ramadhan JTV 2023 tak enteni. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Acara ini dipersembahkan oleh, didukung oleh